ngiras pantes niki damel ngregengaken swasana sajake ning mburi kuwi ya kok wis pepak kaya mangkono iki engko terus dadine kepriye sing penting Lusman ditata aku kok kuwatir karo Lusman tok nggih Mas Kirun damel ngregengaken swasana wonten ing kalenggahan dalu punika nggih niki cacahe kadang Surawati wonten sekawan wonten Dik Susi wonten Dik Aini wonten Dik Anik lan ugi Dik Titis kang mijil saking leladan Pagerwaja Yogyakarta rawuh matur nuwun iki pendengaran iki kok rawuh nggih damel menghibur para tamu monggo niki katuran jumeneng doa ini sesarengan Sampursari seneng guyon oh mae katuran ujung dalu maing ya monggo pinarak iya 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 oh we oh we oh yo yo bocah ki saya suwe tak sawang tak tinggal sewengi saya ayu. Saya ayu. Mboten Pak Tris. Alah, Aini. Wis pira men kan wis gedhe lho. Iki dulu kas mantu lho. Pak Tris. Ya lek cilik iki ndak parah. Ya masa-masa pertumbuhan kok sampeyan ngono iki ya nyenengke mangan. Nggih. Sepisan ya pinter golek duit. Nggih. Lepes jan pokoke pinter-pinter bocah saiki lho ndak kaya awake biyen. Nduk Cah Ayu. Nggih, pripun? Iki mau minangkani saking panjenenganipun Pak Tio sak keluarga wonten ing dalu menika Campursari seneng guyon kaboyong wonten ing leladan Mojosari. Nggih. Nggih saperlu Pak Tio niki mau ngramakaken kang putranipun ingkang keparingan asma Mas Riko Ferry Setiawan. Wah, fotone bagus. Nggih, bagus. Lah wong lanang lho Pak Tris. Lah iya. Kalian Mbak Tri Desi Wulandari. Heeh. Nggih. Piyantune nggih ayu. Nggih. Kaya sampean. Nggih. Kagem Mas Riko kalian Mbak Desi. Mugi-mugi dados sematan ingkang sakinah mawaddah warahmah. Bisa menempuh hidup baru. Kaki Nini. Kaki-kaki saha Nini. Nggih. Yang pertama nih, pertama nih Pak Tris. Sing endi? Tak pengen weruh aku. Kudu duwe anak. Nggih. Wah, Mas Riko iki maksudmu kon ndang duwe anak. Nggih. Kae terus Pak Tio kan ndak diceluk Pak Tio saiki. Mboten. Kakung. Kakung nggih. Pun pantes diceluk kakung. Wis pantes. Dadi ben leng luyur barang iki ben rada suda. Nggih. Nggih. Nduk. Pripun? Ya, iki mumpung tamune iki ya sik akeh. Wonten ing dalu menika aturna salah satunggaling tetembangan ingkang samangke lumantar saking Campursari Seneng Guyon lan ugi mbok bilih samangke para rawuh, para tamu ingkang badhe menyembangkan suara masnya. Nggih, monggo. Mangke keparengaken bergabung kalian kanca-kanca wonten wingking. Seneng Guyon. Nggih. Pripun iki sampun? Sampun Pak Tris. Sampun nyuwun saking Pak Kirun. Sampun. Heeh, yen sampun monggo nyanyi sak lagu. Nggih. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu. Sampun dangan. Yo. Solo. Ha ye. Oh.
Ya. Mesti Pak Tris nek Ya. iki cerite. Kan ceritane iki sing Nggih. paling apik ya kuwi. Sing marane larang ki ya kuwi. Marake larang niku. Marake larang. Nggih. Sing wingi 5.000 malah dadi 6.000. Mergo ning campur sari liyane ndek nek Pak Tris. Kandhani. Mongko Kang Mas. Yuk, yuk. Campur sari seneng guyon. Aduh nggih dipateng para tamu monggo katuraken pinarak ingkang sekeca. Sinambi nikmati pasugatan ingkang sampun katuraken wonten ing dalu menika. Sesarengan Bapak Tio Mojosari. Hae. Titipke jiwa lan ragaku. Tak korbanake Pak Tris. Tak korbanke. Apa meneh kok tak titipke ya dikorbanke sak sembarangane. Contone kaya Mas Riko kalian panipun. Sapa ki jenenge? Mbak Desi. Dadi wong urip bebrayan kuwi ibarate kaya jambe kang sinigar. Nggih. Dadi yen sijine iki atine sak sigar nggone Mas Riko, sing sijine nggone Mbak Desi. Muga-muga samangke anggenipun Mbak Desi kalian Mbak Riko ndoaini anggenipun bangun rumah tangga pripun? Ingkang enggal samangke tansah pinanggih rahayu.